upon us the changing of times. Welcome, blood red skies, burn in the wake of a world left behind. Da-ya, da-da-dee-da-ya, da-da-dee-da-ya, da-da-dee-da. Da-ya, da-da-dee-da-ya, da-da-dee-da-ya, da-da-dee-da. Mantap anggonku mikir raono sithik kuwatir crita iki bakal apik kok ukir. Yakin oh yakin aku tenanan sumpah ing janji ilahku nek tes sepanjang uripku. Mikirno isi ati apa tenan no tresno iki dadi siji. Mantap anggonku mikir ra ono sithik kuwatir crita iki bakal apik kok ukir. Yakin oh yakin aku
pancen uripku Jen anane ngene Bismillahirrahmanirrahim. Winantu sagunging karahayon, mugi kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung dumateng para sesepuh, para bini sepuh, aji sepuh ingkang satuhu kinabekten ugi tansah kawula pundi dawuh-dawuhipun dumateng para pangemban pangembating praja miwah pangarsa pangarasaning negari, Bapak Ibu miwah para lenggah ingkang dahat kinurmatan. Ingkang winungga ing panghormatan hawit dahat mastuti timbal ingkang hamengga ganti. Nggih panjenenganipun Bapak Sutikna dalah Ibu Kasiatun. Sak perlu kadhawuhan nampi wareken anggenipun hanampi nugraha. Kung kepareng hangentas putra kang mijil putri, kang putra pinaringan asma Mas Bagus Mokamadar Kasih ingkang sampun dawuh salande satataning agami galanipun Kusumaning Ayu Leli Aprilia Rusdiana putri kinasih Bapak Edi dalah Ibu Neni Riani. Ing sajaipun kawula minangka pambiwara anata adicara wonten ngarsa panjenengan nyuniti pangestu anggen kawula badhe ambab bareng karya maosaken rantapaning lampah ingkang sampun karakit dening para kuluwangsa. Para rawuh kakung semana putri kang dahat satuluhur ing budi. Rantaman adicara wonten sastra barikan punika kapurwakan dening adicara pambuka. Adicara kalih laksananing upacara adat Widiwidana. Panggihipun ponang pinanganten saripin kanthi tata cara adat Jawi. Tungkap paripurna upacara panggih. Katindhaken adicara long tinampen. Atur serah tinampi ponang pinanganten kajagan ombol donga panutup. Minangka pamungkasing adicara inggih punika kembul bujana Andrawina dahar sesarangan kelanipun para keluarga. Mekaten para rawuh rantaman lampahipun sampun karakit dening para kulangsa. Mugi laksana adicara purwa madya tumugi wasana tansah pinaringan kanugrahan lancar gangsar tinebena saking rumbeda kalis ing sabikala. Amin ya rabbal alamin. Kala suwun dumateng para sedaya kanthi syukur ing penggalih mardu-mardikaning penggalih sumangga andharaken laksananing adicara ingkang sampun rinantap. Nuwun
nuwun kawula nuwun. Gegaraning wong akrami tutuk pondo tutuk rupa among ati pawit tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena numbas arto pedhol sirat waja temanten putri mijil saking sasana mayang rumanjing wonten ing sasana panggih kadhiraken sang Suba Manggala pamujeng lampah sang Raden Anoman ingkang sampun batar saking pertapan Kendali Soco. Anoman malumpat sampun prateng witing naga sari mulat mangandhap katingal wanudya yukurake gelun lungkarwa lan kesmo gaiko kaeksi matekaji manguntri Loh punika to sang Raden Anoman jejuluk Rama Handayawati Ajila Kencana Pranyata tuhu kethek putih ulu Banyumas jejuluk Kapiwara tuhu maha resi kang paripurna ing reh wirai yekti saged anjakili saripun tuhu sinadra utama ki agol-agoling pawitra Mandiawan. Nggih sagung dumateng para rawuh kakung sawana putri kadiwutan tungkap laksananing upacara panggih pinanganten saripit kairing dinding wis dumugi wahyaning mangsa kala tumawahing kodrat saking panguwasaning Gusti kang murbeng dumati nalika samana ana titahing Gusti kang asipat jalu tanem wanita kang sumedya hanetepi jejering agesang ngancik alaming madya hamestuti ila ujaring para kina
ingkang dahat pinudi-pundi sarta hangleluri laksita harjo nulat edi edaing budaya luhur marsudi daya tuwa saking osiking penggalih wondene tulus saliring pangesti tumuju marang kautamen pinerengake kawurian Sriat Maja Temanten Putri Mojengkara saking sasana mayang arumanjing wonten ing sasana panggih dene uninga ana kenya kekalih umbering tendhaing Sriat Maja kang sinaraya angemban puspita adi kang winastan Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru kinarya sarana dhauping pinanganten Sarimpit Purwaning upacara panggih katindhaken upacara silih kembar mayang kembar padha wayang kembang kaasta dening para manggala yuda bagus sak kembar kita mas sak kembaran kembar busanane ya kembar yuswane werdinipun manunggal nyawiji TKT Mas temu dhisik Mas kecuali masuk nang video iki ngapunten werdinipun manunggal nyawiji TKT ponang pinanganten Sarimpit awit lelumban wonten ing alam bebaran agung mugia tansah pinaringan pangayomanipun Gusti Allah kang Maha Suci dadya keluarga sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin saksana kumlawi astane temanten kakung hambalang kantal mring temanten putri kang winastan kondang tutur datan saronto pinanganten putri hambalang kantal mring temanten kakung kang winastan kondang kasih wujud werdinipun kantal saking sedah liniting tinang sulan lawi wenang sarta suruh ingkang matemu rosi suruh yen tinulu siji lumah lawan kurepin nanging gidikit padha rasane manunggal rasa cipta miwah karsani temu ing raos tinang sulaning raos tresna ingkang suci bakal pinesti dadya jatuh kramane pinesti dadi jodhone mandhap saking pasangan ingkang Sarimpit Kiyo Marabayatiga cinaket ing Bokor Kencana minangka wadhaing Sekar Sutaman sakala ponangantiga tinapak ing pada pecah saknalika pramila daya Sriat Maja temanten putri laju hajengku sarwi sumembah mring kakung Purnadenira sumembah Gya Hamiji sambaran ingkang raka pralampita hagi cali saliring Sukerta tulus mulya manggih raharja katon kambang kumambange Sekar Triwarna kang aning jroning Bokor Kencana mawar mladi miwah kandhil yekti punika kinarya pralampita lamun winawari tembung manis lumantar kedaling ladi dadya pambokane karya tama kang agung kumandhil kandhiling pandoming netra tumameng tungtunging nala jumenengan Sriat Maja temanten putri jajar sumanding aneng luguring pasangan linambaran roning pisang raja pasemone nyata lamun dawa pira kang agung kinudang-kudang bangkit mandireng pribadi winimbuh ing kawibawan lir jejering Narendra Tama swaraning pradangga munyoh hangrangin kadya asung pepuji pangastuti mring temanten Sarimpit prikang kasti dadi kang sinedya dadya kang ginayuh jumbuh kawistara Sriat Maja temanten Sarimpit jajar sumanding aning luhuring pasangan linambaran roning pisang raja tungkap laksaning upacara kadiraken Ujan Tirta Wening
Kawistara siap mojo temanten sarimbit wis pinaringan toya wening kami jil saking Kendhi Pratala. Kawadhantining gelas bening minangka pralambita mrih sabareng pakarti kang arsa linampahan weninging penggalih miwah menebing kalbu kang tinemu hayu hayem hangayomi. Bismillahirrahmanirrahim. Muga tansah ayem tentrem bagya mulya sliramu sakloron bangun bebrayan. Wastuka paripurna. Laksananing upacara panggih pinanganten sarimbit upacara kandhiraken inggih punika sindur binayang. Sriat mojo temanten sarimbit kasingkepan sindur nggih kain ingkang awarna abrit lan pethak ingkang abrit simbol pakartining biyong ugi pethak simbol pakartining bapa. Parandene bapa wonten ngarsanipun temanten sarimbit ing ngarsa Sungtulodo. Temanten sarimbit wonten satengahipun Rama lan Ibu madya mangun ing karasa. Ibu wonten wingkipun pinanganten sarimbit tuturi handayani. Sedaya sami lumaksana sarangan tumuju wonten ing sasana kamulyan nggih sasana pelaminan. Wautolah ing Goratawala sampun dumugi wonten ing sasana kamulyan nggih sasana pelaminan Sindul 15. Tungkap laksananing upacara kandhiraken inggih punika kerobangan pinanganten kawiwitan dening upacara bapa timbang nggih timbang pangkon. Kepareng bapa pinarak kanthi prasaja amangka putra temanten putri ing sajebunipun kepareng yen pirsa dumateng bapa. Pakne lho Pakne, ana apa ta Bune? Panjenengan ki dak nimbang putramu sakloron ki ngapa jeng endi? Lajeng dipun jawab dening bapak saka pangarasaku padha timbang bobote Bune. Alhamdulillah Pak. Ora bancik di Basiladen. Ora beda-bedane putrane dhewe karo putra mantung. Paripurna upacara bapa timbang nggih timbang pangkon. Kepareng bapa jumeneng sawetawis wonten karsanipun pinanganten sarimbit. Amit pamidanganipun pinanganten sarimbit pinalangga kanthi prasaja wonten ing dampar kencana minangka palangan sawiji sehari. Sang Sinraja Sari kanthi laksananing upacara tandur nggih tanem jeruk. Kanthi tetungga bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika. Wajama bainakum fi khair amin ya rabbal alamin. Ustadyo Sang Sinraja Sari pinanganten sarimbit wonten ing sasana kamulyan. Panjenenganipun Mas Bagus Muhammad Zarkasi kaliyan pun garwa kinasih kusumaning ayu Leli Aprilia Rusdiana. Tungkap laksananing upacara katindhaken inggih punika kacar kucur tampa kaya nggih dana kaya kacar kucur wong liya dadi sedulur kacang kawak dele kawak wong liya dadi sanak tansah sumanak punapa ta wujud wertinipun kacar kucur pinanganten sarimbit. Wujud wertinipun kacar kucur pinanganten inggih punika wonten arta receh pasemone saketa gemi setidi wonten beras kuning pasemone nyuwun kawilujengan saking kersane Gusti Allah kang Maha Suci. Empon pasemone nyuwun kasarasat sindur pasemone nyuwun konjuk wonten karsanipun Gusti Allah kang Maha Suci. Mugi-mugi manunggaling jaler lan estri enggal sageta pinaringan putra turun kang bisa tata jalma. Putra turun kang soleh solihah saka kersane Gusti Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Klasa kalpa pasemone gesang bebrayan tansah rukun
kacang kedele kawak pasemone hangenyo olah tetanen antuo kasembadan sempulur pindane Palawija. Sirat mojo temanten putri wis hanampi dana kaya saking panjenipun Kang Raka garwa. Sajipun keparengan ditipaken dumateng Ibu Sumangga. Kanjeng Ibu Kanjeng Rama yun pangapunten satripun kalih putra kang badhe ditipaken dina kaya kang sampun dipun aturaken dening Kang Mas kula panjenengan tapi tak tampa ya nggih titipambo iki mengko tanpa ana pangestuku injih matur sembah nuwun tak tungake dadi keluarga ayem tentrem bagya mulya keluarga sakinah mawaddah warahmah sliramu saklorot amin ya rabbal kapareng pinanganten saripit pinalegah wonten ing dampar kamulyan nggih dampar kencana kang badhe anindakaken laksaning upacara dahar kembul nggih dahar sekul pinanganten kanthi tangkap sasmita sang suba manggala pamujeng lepas sang Raden Daroman angaturi para manggala yuda bagus sak kembal kita masak kembaran angasta pasugatan dedaharan ugi unjukan tirta perwitasari katuraken wonten ing ngarsanipun sang Sinaraja Ari Sajuga punapa ta wujud wardhanipun dedaharan pinanganten sarimbit wujud wardhanipun dedaharan ponang pinanganten sarimbit nggih punika sekul ulam sari ingkang hamengku raos gurih asin legi pahit getir dedaran ingkang dipun raosaken dening Srat Aja temanten sarimbit wardhanipun ugi ponang pinanganten sarimbit lumpan wonten ing alam pebren agung susah seneng dipun lampahi sesarengan ugi tansah pinarian kanugrahan kamulyan akhiripun bangun bali wisma dados keluarga ingkang rukun kathah rezekinipun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin dulang-dulangan Mbak Leli tangan kiri megang piring dibuka sing ngombe Mas Kaji iya alhamdulillah bismillah monggo punika unjukanipun Kang Mas inggih dajeng unjukan tirta perwitasari tirta banyu perwita sumber kapundhut saking sari-sarining pitung sumber cacahe ingkang hamengku raos adhem maknyel tansah seger wardhanipun ugi ponang pinanganten sarimbit lelumpan wonten ing alam pebran agung kanthi suci wening ing penggalih tansah tatosa keluarga ayom tentrem bagya mulya langgeng saklamya amin ya rabbal alamin wis duka paripurna laksananing upacara dahar kembul dahar sekul pinanganten kepareng para manggala itu mandhap sawetawis saking dampar daging sasana kamulyan duka plastaring upacara inggih katiraken tilik besan nggih mapak besan katur dumateng Bapak Idi kula aturi mandhap sawetawis anindakaken lastaring upacara mapak besan monggo iya wis Mas Kaji Mbak Leli monggo jumeneng berdiri sejenak bombong bungah karo sing manah
para kadang pepisanan kanthi uluk salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tau wemplekno Ibu Bapak wis. Bapak monggo ganti Pak Tik. Nggih monggo. Nggih bersalam-salaman berpeluk-pelukan Pak Tik. Ngadep kamera Pak Tik. Dipeluk. Nah, lah yang ngoten nggih. Injih. Monggo-monggo dipun aturi pinarak. Alhamdulillah monggo. Injih. Sasampunipun hajawat astu pesan kekali lumaksana saragatipun Jawadring Dampar Winastri. Pinarak kanthi prasaja kanthi sekeca wonten ing sisi kalan kering pinanganten sarimbit kang badhe nampi sawanipun putra temanten putri marak sawan wonten ngarsanipun Rama Dela Ibu. Yuntapaipun berkah pangestu anggenipun nampi timbangun paliwisma kanthi laksaning upacara pangabekten nggih sungkeman pinanganten. Monggo pinarak sapiji. Nanging saderipun kepareng pinanganten saribit anglolos canelo utawi selopipun. Mbak Leli Mas Gaji dipersilakan untuk melepaskan selopnya sebentar. Oke, kepareng pinanganten putri anglolos anglolos duwung utawi ageman pusakanipun Kang Raka Garwa. Eji. Kang Mas dalem diajeng yun pangapunten Kakang. Dalem badhe anglolos ageman panjenengan sawetawis punika paring pratandha. Hormat kula panjenengan kang badhe marak sowan wonten ngasulipun Rama lan Ibu nyuwun tambahipun berkah pangestu. Anggenipun hamiwit timbangun bebrayan nggih bangun paliwisma. Inggih diajeng. Laksananing upacara sungkeman pinanganten sarimbit kairing dening ketawang Ibu Pertiwi. Repepeh pindha soto metarangan. Kepareng hanguswa pepodo mekaten menggah kawijiling lesan triat pojo temanten sarimbit marak sawana wonten ngarsanipun Rama lan Ibu nyuwun tambahipun berkah pangestu. Duh Rama Ibu dalem putra sowan ngabiyantara ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsa panjenengan. Nyuwun tambahipun berkah pangestu anggenipun putra miwiti bangun paliwisma nggih bangun bebrayan. Sembah pangabekti tak tampa ya nggih tampanana pangestu. Tak tungakake rina kelawan wengi muga-muga kasembadan apa sing dadi setiamu ya nggih. Matur sembah nuwun pangestunipun panjenengan. Ngestaken dawuh panjenengan. Welingi Rama lan bojo nganti lali. Iji. Dadya tepa tuladha sing becik marang sepadha-padha ya. Adohna tukar lan padu. Tansah atut runtut sakarone sing rukun sliramu bangun bebrayan. Tak tungakake akeh rezekimu nger. Antuk rezeki kang barokah. Saka kersane Gusti Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dadya keluarga sakinah mawaddah warahmah donya akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun. Pangestunipun kene-kene capakus iki ngaturaken sembah pangabekti kula wonten ngarsa panjenengan. Yun pangestunipun sembah pangabektimu tak tampa capakus tampanana pangestuku. Inggih matur sembah nuwun. Tak titipake anakku marang sliramu yo ngger. Jogonan sing apik kaya dene sliramu jaga awakmu dhewe. Dadya imam kang becik marang anakku nger. Ngestaken dawuh Rom matur sembah nuwun. Wis kono ngger kono.
Nyuwun tambahipun berkah pangestu marang asrinipun Rama lan ibumu karo garwamu ya Iji. Estuaken dawuh Rama. Paripurna. Sirat mojo temanten sarimpit marak sawanten asrinipun Rama lan ibu. Tepaten putri kepareng pinanganti sarimpit jengkar sawetawis. Lumaksana sesarengan tumuju wonten karsanipun Rama lan ibu temanten kakung. Tumungkul wonten ing pepadhanipun Rama, dalah ibu kanthi matur Kanjeng Ibu, Kanjeng Rama. Dalem putra marak sowan ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsa panjenengan. Nyuwun tambahipun berkah pangestu. Anggenipun putra wiwit dibangun bebrayan dipangun paliwis. Sembah pangabektimu tak tampa ya ngger tampan ana pangestu. Tak tungake rina kelawan wengi muga-muga kasembatan apa sing dadi sediamu ya ngger. Matur sembah nuwun Rama Ibu pangestunipun panjenengan ngestaken dawuh Rama Ibu. Uling Rama lan Ibu aja nganti lali ya ngger. Iji. Sing pinter-pinter momong garwamu ngger. Sing pinter-pinter nata ekonomi keluargamu. Aja nganti lali marang wong tuwa sing bisa ndadekake sliramu wiwit cilik nganti dewasa. Aja nganti lali marang Gustimu ibadahmu ya nggen sing bisa paring keselamatan wit donya nganti swarga. Tak tungake enggal-enggal pinaringan kanugrahan. Enggal-enggal pinaringan putra turun kang bisa tata jalmu. Putra turun kang soleh solika saka kersane Gusti Allah taala. Supaya bisa dadi regenge ngomah yo ngger. Amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun Rama Ibu pangestunipun panjenengan. Matur sembah nuwun tampan ana ngger pangestuku. Tampan ana ya ngger. Cah bagus cah ayu pangestuku ijih. Wis kono ngger kono. Aja nganti netes lukmane pangkuane Rama lan Ibu. Dina iki sliramu sakloron sing kuat nampa kanugrahan. Dadya Sang Sinraja Sari sing bisa ngayomi para warga mungkin. Ngestaken dawuh panjenengan matur sembah nuwun. Wau telah ing krata wau wis duka paripurna. Sirat mojo temanten. Nyuwun tambahipun berkah pangestu wonten kasripun Rama lan Ibu. Kepareng alon-alon Mbak Leli. Monggo berhadapan-hadapan Mas Kaji sama Mbak Leli berhadapan-hadapan. Inji. Tangannya dipegang Mas Garwani Mas. Inji. Dipun ngagem malih canelok utawi selopipun. Selopnya dipakai lagi. Biar tidak ceblok dipegangi. Monggo Mbak Leli dipun agem. Injih, pelan-pelan, jinjiti dukur. Tangannya jangan dilepas, tetap dipegang yang rapat, rodok mepet Mas. Ngadep garwani to Mas, ngadep kok meniso ra iku lho ya. Ngadep garwani mata ketemu mata. Iya. Cium keningnya garwani 10 menit Mas. Iya. Bismillahirrahmanirrahim mak telok. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum wa fi khair. Kenek Mas. Kok bengi maneh Mas tambahi. Masuk Mas. Nggih, monggo fotorin kalian pun rombongan Ibu. Nggih, alhamdulillah. Pamintaku nimasitase atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawangine datan kenggang sarambut lamun
kaketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih pindo mimi hamin tuno ayo mas bareng ana tepi wajib sito asih brayan wis duka paripurna laksananing upacara adat widiwidana panggihipun ponang pinanganten sarimbit Mas Bagus Muhammad Zarakasi kang sampun dhaup tinang Sulande satataning agami kaliyan pun kusumaning ayu Leli Aprilia Rusdiana kanthi lulus arah harjo kalis ing sambi kala laksananing upacara panggih kasebut diri panjenenganipun Panata Pusana minangka pamonging pinanganten saking profesional wedding service Putri Wedding Organizer kang dipun sebut diri panjenenganipun Panata Pusana minangka pamonging pinanganten Bunda Hajah Putri Mijil saking Tata Kebang Malang Mojo Anyar Mojokerto sinenggoyong kata-kata saking Mistik Idea Foto Videografi Audio Rental Musik Production Purnama Audio Musik pamujing lampah sang Subo Manggala Raden Anoman kang dipun parakaken dening panjenenganipun Bapak Sudiro Prono ugi kawula Dimas Bagus minangka pambiwara panata adicara ing karsa panjenengan aturaken matur sembahun sangat perhatos saripun panjenengan sedaya apabila kinipun kawula laksana wajib kirang menani penggalih lantaran laksananing upacara panggih wonten atur kula kecantur kelantur-lantur kaya pitutur luhur cebuli malam minggur kaya gembol sembur kula menung solo kathah ing salanyu diagung pangaksama dukap laksananing adicara inggih kadiraken adicara lung tinampen atur pasrah tinampi ponang pinanganten kang putri kajagat umbul donga panutup kalau sundumateng para sedherek syukur penggalih mardu mati kani penggalih sumangga adalah kelestari adicara ingkang sampun ninantam nuwun kawula nuwun satu season mas oke matur sebanun dungkap panutuping upacara inggih punika sang Subo Manggala pamujing lampah sang Raden Anoman nyuniti pangestu pamit wonten ngarsanipun punang pinanganten sarimbit sang Sinraja Ari Sacuga agihipun lampahi jejiban luhur derekaken lampahipun Serat Mojo tempatnya sarimbit tumuju wonten sastra kamulyan sampun dungkap paripurna sang Raden Anoman bali menyang pertapan Kendali Soto kanthi kairing Serampat Jawa Timur yo was Kanjeng Prabu Kanjeng Putri aturaken matur sepadon jejiban kawula sampun dukap paripurna Anoman bali menyang pertapan kawula hati-hati Kakang Anoman Sliramu bali napa Ibu Anoman pamit was yo
Ngaturaken matur sembah nuwun sanget katur wonten Bapak Sedaya Prono kang sampun paraga Sang Raden Anoman. Was. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah laksaning upacara panggih sampun tungkap paripurna. Nggih sagung dumateng para rawuh kakung sawara putri kari kemanten tungkap laksana dicara iki punika long tinampen atur pasrah tinampi ponang pinanganten. Minangka para wakaning atur kawula bismillahirrahmanirrahim. Winantu sagunging karahayon mugi kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai punyai, ustadz ustadzah, sesepuh bini sepuh, aji sepuh, utaminipun wonten ing laladan balung gayam ingkang tansah satuhu kinabekten dumateng para pangemban ing praja miwah pangarsa pangarasani negari ingkang kinurmatan kepala desa sartoan para perangkatipun lan sedaya tamu undangan ugi para pangombyong pengiring ingkang dahat kinurmatan. Boten katalumpen ingkang hamangga gadi Bapak Sutikno Dela Ibu Kasiatun ugi besan sarimbit kang mangayu bagya wonten sasana barikan punika langkung utami katur dumateng panjenenganipun Sang Sinaraja Sari Mas Bagus Muhammad Zarkasi ingkang sampun dawuh tinaswan resa tatari agami kalian pun kusumaning ayu Leli Aprilia Rusdiana ingkang sangat-sangat berbahagia. Perwakane ngatur sumangga panjenengan sedaya kawula nderekaken ngaturaken puji syukur wonten ing asmanipun Gusti Allah kang Maha Suci kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa wonten ing wanci punika kula lan panjenengan saged manunggal nyawiji wonten sastra punika kanthi pinaringan rahmat saha hidayahipun Gusti Allah saged nderekaken hanya kesenilan paring doa restu dumateng pinanganten sarimbit. Mugi-mugi kanthi donga pangestu kula lan panjenengan ponang pinanganten sarimbit amiwiti bangun Bali Wisma dados keluarga ingkang barokah sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Shalawat sarta salam sumangga sesare katur dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ingkang sampun paring suri teladan tuntunan ingkang sae dumateng kula lan panjenengan nggih arupi ajaran agami Islam. Para rawuh kakung sumana putri kari kematan saderengipun laksana dicara kaleksanan inggih punika sumangga adicara punika kapikak saring kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi kanthi barokah waosan suratul Fatihah sesarengan laksananing panjenengan Bapak Sutikna keluarga wiwit para madya tumbuh wasana tansah pinaring kanugrahan lancar gangsar. Dinepira saking rubeda kalis ing sambikala. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin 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 ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun tukap laksana dicara sajipun para rawuh iki punika waosan kalam ilahi pemacan ayat-ayat suci Al-Qur'an ing samangke kala suwun ingkang dumateng petugas ingkang sampun siaga nindakaken wajib wekdal saha panggilan kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ila
الجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا وكفى بجهنم سعيرا صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Matur sembah nuwun katur adik kula Adik Muhammad Ali Al Ashari ngasapun ngaturaken wawasan kalam bilai kula wau. Mugi-mugi kanthi barokah wawasan kalam bilai kula wau saged dados barokah kesainan, keselamatan dunya akhirat dumateng kula lan panjenengan sedaya utaminipun ponang pinangan saribit sumrambah sedaya para keluarga. Nggih, sagung dumateng para rawuh kakung sumana putri kari kemanten tungkap laksana dicara. Iki punika atur pasrah pinanganten putri. Sami menika kula suwun dumateng Bapak minangka sesule. Talang atur saking keluarga agung Bapak Edi
ingkang sampun hanapi amanah ngaturaken atur pasrah pidhakanipun putri wonten sasana punika wekdal saha papan panggenan kawula sumanggaken. Sampun nggih saged dilanjut karena mushola sekitar pun adzan. Untuk mushola yang lain yang lebih jauh dari kita kesana, yang penting mushola sekitar adanya sampun rampung bisa dilanjut mungkin ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para kiai, para ustadz, para ustadzah ingkang kawula taati fatwaipun. Sahibul bait Bapak Sutikno beserta Ibu ingkang kawula hormati, rombongan mempelai putri dari dusun Pandean yang senantiasa dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa mempelai berdua yang pada saat ini sangat-sangat berbahagia. Tak lupa pula Mas Tani, Mas Edi beserta Ibu, Mas Kulo Piambek. Ya, ingkang kawula hormati. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan yang berberkah ini kita masih diberikan rahmat dari Allah sehingga kita dapat bersama-sama menghadiri acara tamu manten resepsi pernikahan Mas sertasi kalian Mbak Lady pada sore hari ini dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Shalawat ma'asalam mudah-mudahan tercurahkan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami ucapkan Allahumma sholli ala Muhammad. Ketiga kalinya atas rawuh atas kehadiran kita semuanya, mudah-mudahan Allah mencatat amal baik kita dan dicatat sebagai amal yang maslahah di dunia hatta akhirah. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kami mewakili Mas Edi Purwanto beserta Ibu sekeluarga. Yang pertama aturaken salam datang keluarga Bapak Sutikno beserta Ibu, kami ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang nomor kali kawula wakil daripada Bapak Edi utawi Mas Edi Bapak Sutik nggih. Detik ini pada sore hari ini kami pasrahkan adik kami Mbak Lady datang keluarga Bapak Sutik. Untuk itu dimohon diterima dengan segala kekurangan dan kelebihannya. Apabila ada lebihnya, mohon untuk dijadikan cermin buat keluarganya Mas Kasih di keluarga Karangbayam ini. Mbok pilih wonten kirang langkunge, wonten kirange datang adik kula Mbak Lely, Pak Sutik. Jangan uruti, jangan seneni, jangan tuturi apa yang merupakan adat daripada desa Karanggayam ini atau dusun Karanggayam ini. Apabila ada kekurangan balong gayam ngapunten dusun balong gayam ya, kok Karanggayam nggak wono ayu cak ya. Dulure dhewe wonten Sura Pasitik ya. Pangapunten kata, intinya Bapak Sutik kegiatan atau tradisi di dusun Balong Gayam punika yang belum ada di Pandehan, mohon bimbingannya untuk Mbak Lary. Diwayai sholat, diwayai
kumpul keluarga, diwayai keramut bojo, diwayai kumpulan keagamaan, kumpulan yang sifatnya nasional, mohon untuk dibimbing di dusun Balong Garyang. Intinya pesan yang pertama dan yang paling terpenting, wayai sholat pun menengai Pak Siti kalian itu sampai ngobrak-ngobrak wayai sholat 5 waktu. Utamane pun Mas Kasih wayai nyambut gawe tangine pun sampai telat. Nek kemantenannya dimaklumi mawon ya, 1 hari, 2 hari, 3 hari karipan wajar. Ngeten nggih? Lebih dari seminggu, 2 minggu, 3 minggu, 1 bulan ke atas mohon untuk didisiplinkan Mbak Leli datang keluarga. Ngeten mawon nggih. Yang paling akhir atas nama rombongan pangapunten kuwata maksudnya kirangan niku udaharan kalian unjukan pun disumanggaaken napa dereng. Kok kirane langsung ditelasaken ngoten. Nggih. Muga-muga sampun pinarakaken ngoten nggih. Mudah-mudahan ngoten. Umpami dereng disuguhaken boten dikengken nedha, mugi-mugi dados ikhlasipun Bapak Sutikno dhateng rombongan kami jajan kalih minumanipun telas. Maka dari itu kami ucapkan matur suwun sanget atas penghormatan datang keluarga kawula Mas Edi Purwanto beserta Ibu. Hingga paling akhir atas nama rombongan keluarga Bapak Edi Purwanto beserta Ibu sekeluarga sabaripun acara boten saged ngancani panjenengan kali kemanten khususnya kemanten dikancani ribet ngeruweti wis aku tak ijen gak butuh wong sing aku wong loro boten Mas ya. Alhamdulillah di Rabbil Alamin boten saged dereng renjangi Pak Sutik nyuwun donga nyuwun doa dhateng panjenengan mangke wangsul mugi-mugi paringi selamat perjalanan ngantos griyanipun piyambak-piyambak. Soalnya tuh mriki mau 2 jam dugi pandean sampai mriki. Ngoten ya. Makanya nyuwun doa mugi-mugi selamat sampai tujuan ngantos griyanipun masing-masing. Awal ngantos akhir kula nyuwun maaf ihdinas siratal mustaqim. Allahumma shalli ala Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken agung paduan dhateng Bapak Bidan katulupaten panjenenganipun Bapak Ustaz Sukro ingkang sampun ngaturaken atur pasrah pinanganten putri wonten sastra bagian punika matur supanuwun. Inggih saged dhumateng para ramu duka pelaksana wicara inggih punika atur trami pasrah pinanganten putri kaliyan saged umpul tunggu manutuk ing sampangipun badhepipun salirani dari panjenenganipun Bapak Ustaz Mulyono minangka sesulih talang atur wakil saking keluarga agung Bapak Sutikno sekeluarga. Atur panjang Bapak Ustaz Mulyono wekdal kawula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akhala nikah wa kharama sifah. Wassalatu wassalamu ala da'an ila sabili najah wa ala alihi wa sahbihi ladina ila daril falah. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-ayat sadaqallahul azim. Dumateng para alim, para ulama, para sepuh ingkang hormati sakmulyaken. Dumateng Bapak Sutikno sekeluarga beserta Ibu Syatun selaku mempelai kemanten jalur ingkang hormati. Kidumateng pingunun Bapak Rudiono berta Ibu Nani Iriani selaku mempelai saya kemanten istri ingkang hormati.
Ugi dengan matang segenap rombongan saking mempelai pengantin putri saking dusun Pandean ingkang hormati wabil khusus mempelai berdua yang bahagia. Ki dumateng para bapak, para hadirin sekalian rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita bersama-sama memanjatkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas sedaya limpahan rahmat nikmat yang berikan kepada kita sekalian, sehingga dalam siang ini kula sedaya saged menghantarkan sekaligus saged menyaksikan antara temu manten nika Andanda Muhammad Jakarsi kalih Mbak Leli Aprilia Rusdiana kanthi kawontenan sehat wal afiat. Amin ya. Walaupun suasana panas, angin beduk ya, tetap kula sampeyan diparingi sehat ya. Amin ya. Salawat dan salam tetap limpahkan dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berikan jalan pada kita sekalian saking zaman jahiliyah menuju zaman kebodohan, menuju zaman pimpinan indika arupi syariat agama Islam, sehingga kula sedaya saged mengetahui pundi barang sipun perintah dening Allah lan pundi barang ingkang dilarang dening Allah Subhanahu wa taala melalui syariat utawi tuntunan agama Islam. Para bapak, para ibu hadirin sekalian ingkang kula hormati, ing mriki kula wakil saking keluarga Bapak Stikno selaku mempelai kemanten putra yang sepindah mengucapkan selamat datang sugeng rawuh dumateng segenap rombongan. Nggih kali monggo disambi nggih ya. Monggo disambi monggo nggih. Monggo diinum nggih. Nggih, kula kene nggih semoga nggih. Kali santai mawon nggih ya. Pun diru kemanten niku ayem nggih ya, goyang-guyu mawon nggih ya. Sepindah malih nggih atas nama saya keluarga nika mengucapkan banyak terima kasih atas dukungan jemaah sedaya sehingga terlaksananya acara temu manten jam niki boten sanes mugi-mugi amal sepanjang sedaya ndasaken amal ingkang sae manfaat masalah bidini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sedangipun atas nama saking keluarga mohon maaf ingkang sakatahipun dumateng segenap rombongan. Barangkali dalam melaksanakan temu manten niki kathah kekurang-kuranganipun ya, baik itu masalah tempat ya, lenggahan wonten sing bapak-bapak ngoten kene nika nggih warung kopi termasuk Pak RT ini warung mriku nggih ya. Pramila sang menika para bapak ibu hadirin sekalian atas kekurangan atau kekurangan masalah tempat hidangan lenggahan sepindah malih bapak sedaya keluarga mohon maaf ingkang sakagengipun dumateng para sedaya. Dumateng para bapak, para hadirin sekalian kang hormati, salajengipun kula wau saking mewakili saking pihak kemanten putri nika pertama mengucapkan salam, kedua yaitu menyerahkan terus ucapkan salam kalau sang keluarga bapak ex keluarga kalau jawab dengan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ugi penyerahan nika adik kula Leli Aprilia Rusdiana
Kalau wau diserahkan dumateng keluarga Bapak Sutikno mriki kali menika dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kula terami menika Mbak Leli Aprilia Rusdiana kula anggap jagai keluarga wonten menika Bapak Sutikno beserta Ibu Kasiatun. Lan mugi-mugi kula nyuwun tambahipun doa restu panjenengan sedaya mugi-mugi mempalih berdua membentuk rumah tangga sageta dados rumah tangga ingkang barokah sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak para hadirin sekalian kal hormati sasampunipun kula terami seketik belum tambahan perlu kelaturaken konjing wau adik kula mempelai berdua yaitu Mas Jakarsi kali Mbak Leli Aprilia sampun melaksanakan sunnah Rasulullah berarti penamipun yaitu baru merupakan ahduh nikah. Nah, ini berarti empun sah Mas Jaki ya dimpun sah pamir menika seketik kula pesan dumateng sedaya Mas Muhammad Jakarsi sawanipun jenengan melakukan akad nikah. Hari ini tanggung jawab panjenengan di hadapan Allah yaitu dengan kehadiran istri setiamu yaitu Mbak Leli Aprilia Rusdiana yang berada di sampingmu. Itu adalah amanat dari Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu supaya berbuat baik kepada Mbak Leli. Berbuat baik dan berbuat baik dengan Mbak Asyiruhun bil ma'ruf dan berkailah istri-istrimu dengan cara ma'ruf. Hai suami. Oke, dalam ayat lain inna min amalil mu'minina imanan aksanuhum khulqan wa atuhu bahum bi ahlihi. Sesungguhnya yang termasuk golongan mukmin yang paling sempurna imannya ialah mereka yang berbuat baik dan berbudi pekerti dan mereka yang lebih halus dalam mempergauli keluarganya yaitu mempergauli istrinya. Ukir Rasulullah mengingatkan kita khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Orang yang terbaik dari kalian adalah mereka yang lebih baik dari kami di dalam bergaul di keluarganya. Dan saya kata Nabi Muhammad SAW adalah orang yang terbaik dari kami sekalian dalam bergauli keluargaku. Sekali lagi kepada Mas Jakarsi kami mohon pesan ini Anda punya tanggung jawab yang baru yaitu berupa istrimu itu Mbak Leli Aprilia Rusdiana. Untuk itu jagalah ia sebaik-baiknya, tunaikan segala hak-haknya dan pergaulah dia dengan cara yang ma'ruf. Demikianlah seketik sambutan saking kami. Mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita sekalian, wabil khusus kepada mempelai berdua. Saking kula wonten karenipun mohon maaf ngasaken kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa quwwatil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi sallam.
Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair. Allahumma ya Allah, limpahkanlah rahmat-Mu kepada beliau ya Allah yang baru melaksanakan sunnah Rasul-Mu ya Allah. Ya Allah, berikanlah mereka kebahagiaan dunia dan akhirat ya Allah. Berikanlah mereka keturunan anak soleh dan solikah ya Allah. Berbakti kepadamu dan kepada orang tuamu ya Allah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan muttaqina imama. Rabbana ighfir lana warhamna kama rabbana khasyakira. Allahumma awadana min ahli ilmi wa al khair wa al iman wa ismatul muallim tamasyabi radhiyallahu ta'ala anhu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbana izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terakhir, semoga Allah Subhanahu wa taala berikan rezeki perjalanan lancar jenengan sehat sampai wonten griya. Amin nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken aku panuwun dhateng Bapak Pindan katurutipun panjenenganipun Bapak Ustadz Mulyono kasampun ngaturaken atur sami pasrah pinanganten putri kalsaken umpul donga wonten sasada parikan punika. Matur sembah nuwun nenggih sagung dhumateng para rawuh kakung sumana putri kari kebatan dungkap pamungkas adicara inggih punika Kembul Bujana Andrawina dahar sesarengan kaliyan pun para keluarga. Kasumangan Bapak Sutikna dalah Ibu ngaturi katang pisan ugi sedaya tamu undangan lan para pangombe pengiring tumuju wonten sasada dedharan. Monggo Bapak dipun aturi Pak Edi monggo iki sesarengan kaliyan para keluarga, ibu-ibu, bapak-bapak monggo langsung menuju ke tempat hidangan yang telah disediakan. New Bagansa dikasih New Semok. Bagansa. Bokong semok, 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 bokong semok. Bokongnya dipun semok, bokong ning sanggul, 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 kanggo cucu. Bokong semok, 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 bokong semok. Bokongnya dipun semok, rambut disanggul, sanggul, sanggul, belong, kanggo cucu. Sapa bae seberko mesti mombong melolong. Terima kasih ya. Bagansa.
aja. Bokong semok, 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 bokong semok. Bokong ejipun semok. Rambut disanggul, sanggul, sanggul, kanggo miring. Sapa wae kabar kok mesti ngomong lomo. Ayo nyawer terus. Ayo disoting. Disoting. Ayo. Ayo disoting ya. Ayo. Asik. Ayo disoting, disoting, disoting. Ayo. Bokongnya diputer. Aran bokong. Bokong sing siker. Asik bermain. Nanggar sepi. Sawer terus. Teno duwe. Kuning lari. Kuning lari. Ayo joget terus. Gawe hanya ngelak itu koro anasa. Ayo. Asik. Ayo tano duwe. Diputer lagi. Bokong semok, semok. Burung. Ayo ditono duwe maneh. Asik. Ayo. Bokong semok, semok, semok. Bokong semok. Bokong itu semok. Bokong singgul, singgul, singgul. Karo nyengkel. Loh hei. Bokong semok, semok, semok. Bokong semok. Bokong itu semok. Karo disanggul, sanggul, sanggul. Karo sapa wae keberkong mesti Sudah, all artis sekarang dibagi-bagi penyanyinya. Sudah, silakan kembali ke alammu. Iya, terima kasih. Dua kembali spesial salamu sendiri Kak Anissa Wijaya. Ada Badian. Kok kembelet? Sudah ku mencintaimu, dua sudah sabarku untukmu. Kalau kau acuh,
Kurang ajar. Digoyang kembali bersama Nyoba Kaca.
ingsun tangisan. Aduh ojo sudah monggo. Iya, terima kasih untuk duo Sri Kandinya dari kawasan Kudun Jombang dan juga dari kawasan. Udah dah, always. Makasih.
Walah wis padha ae. Lah apa sih? Oh, mosok balonku koyo kerdil ngono. Aduh. Model ngono tak belani. Cuh. Ya. Spesial buat kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana. Sekitarnya karena senja telah tiba, mentari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Di tebut turut bersama melewati jalan setapak. Kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Cek cek. Pak, ini kopi abotno sih. Cek cek. Kau selipkan di rambutku. Bukit berbunga, bukit yang indah. Nah, kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Wis. Sebuah. Oh enak mas. Oh iya, Cak. Iya. Halo. Ada New Bagasa. Turun bersama melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga. Bukit berbunga. Ya, selamat datang buat tamu udang. Apa sih? Ayo mas, kita lumping mas. Lah yo.
Ayo Pak De. Orang naik kuda, tapi kuda kok namanya kuda lumping. Adalah permainan ini, orang yang bisa lupa diri. Dia makan rumput, juga makan cembut. Itulah kuda lumping. Itu kuda lumping, kuda lumping, lumping, lumping. Itu kuda lumping, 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 lumping. Awas jangan dekat-dekat melihat permainan ini, karena akibatnya bisa Tingkai lo, berbahaya. tuwek-tuwek lo, kok ngono lo. Ngeri sekali. Ayo, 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 nyambut gawe. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, Mas Lali. Oi, ayo Pak De. Ayo, ayo, ayo nyambut gawe, ayo nyambut gawe, nyambut, nyambut. Awas, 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 dadi. Ayo, ayo, mangan beling. Jangan makan. Ano belingi di salon yang dipangan. Lo lentum batuk maning lon. Lentum lo mangan maning. Gili ya Allah. Ani eksotis kulit ya. Iya, kuda lumping sampun. Iya. Napa malih Pak? Langsung Mas, ditabuh. Campur sari ta. Apa? Sopo? Sopo? Wis krik, wis krik. Ledrek. Karya budaya. Keruk. Lupakan saya, kita goyang lagi. Yo koncone ngisi gembira, alera-lera. Joko maneh. Nyune segara. Anglian numpak perahu layar, ing dina Minggu ke pariwisata. Ayo, polo pendeme didu. Yang ngono kentrokan gandul-gandul. Ayo konco Inggris gembira, alila pernah banyune segara. Dia numpak perahu layar, dina Minggu pariwisata.
temu Dikendu karo guyu hilangake rasa lokre lesu ade jamil Ya anak jawil dewe kon, jawil aku. sore wite kelompok katon ngakean Awe sini. Prayugane bete bali wae dene sesuk-esuk tumadhang nyambut gawe Iya. Sudah babi? 3 tahun sudah gimana Bung MC? Turun. Ya. Penggalang yaitu Purnama Audio Musik Profesional. Hadirin, berikutnya kita sambut brand ambassador yaitu duo Om Plung Jibun dan Oki Asokawati. Terima kasih Mami Rita. Ini mic-nya Jepri ya. Iya. Pasti ngai. Terima kasih buat semua di sini ya. Alhamdulillah. Dikasih lagu Singkong Keju. Kau bilang cinta padaku, Oke. aku bilang pikir dulu. Dulu. Selera kita Yo. terlalu jauh, Asik. perbedaan. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi banci, semua serba utang BRI. Mana kau Mana mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Yo, aku suka jaipong pong pong, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Ya, keju. Aku dapatkan si orang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Kita goyang bareng-bareng. Goyang lagi. Asik. Asik, asik. Parfummu dari Paris, Dari Paris, sepatumu dari Itali. Itali. Kau bilang demikian sih, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti bapakmu yang penuh hura-hura. Cibol. Aku suka jaipong, Yo. kau suka disco. Oh. Aku suka singkong, kau suka keju. Ju. Simpel. Aku dapatkan si orang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Lanjut. Aku hanya anak singkong. New Vacanza.
Sa Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demikian sih, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Jaipon, kau suka disco. Aku suka disco, kau suka disco. Oh, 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 oh. Dinamakan seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Apa? Oh anak singkong. Apa? Oh anak singkong. Apa? Oh anak kingkong. Apa? Alhamdulillah, satu tembang lagu sudah di sini bareng duo Omplong ya. Iya. Ini gimana sayang? Ada ganteng-ganteng. Alhamdulillah satu tembang masih.